kencok. Mas belakang kok gitu itu nih. Ora ro adus cok. Nih gitu ning hutan lho, ngene ape adus. Golek tau. Ora nek banyu ning kene iki. Kok adus lah. Ora kene. Ora nek banyu. Di ae. Telek iki cok cok. Ngono. Cok. Ono lho, cok. Ono lho. Ini lho. Ya toh, tak kira kena. Ini dalane. Jancuk iki. Jancuk ini dinas tuh. Cok ning kene kali lho, adu ning kali. Krep bebe kacane adus. Tuh, adusnya semuanya. Ning kene ning kali nek banyu ngene jelas e. Langsung iki SD cok semure. Rambutan kan. Weh, SD lagi ana wonge, sepi lho. Langsung mlebu ae to. Jongcok karo kena cuk. Ada ngene yo. Mantap. Kita ini lah. Yo. Bising. Kali ini sat-sat. Nyun. Jedeng renak wongi. Bisa. Lega. Lan kaos deh. Pasti sampai. Oh, kaosku. Rujen kaosku bawa. Wah, bagus. Masalah sabunan. Kakak ini. Nyak. Nyak. Mak turu. Tadi ku ning ndi? Lambi apa? Lambi sing tak gawe mau, cuk. Turu mau tak paling lambi. Salah tak tinggal njaba mau delikne paling.
Ora, kapan tau ndelok klambimu? Nah aku turun iki lho. Ora ro tuh ngono. Klambine diken jobon kono padahal. Ora enek. Apa klambine iso mlaku dhewe? Tinggo naik setan. Ora ro. Ndak dusong. Gancung sadus aku cuk. Masuk rasa gunane kira aku. Ndro. Mak turu ae balik. Jangan. Tinggal ya. Wes. Kerokan terus kan bilang. Sip. Duraimu waktu itu. Kapan nang klambimu? Mungkin turu nang luaran. Boleh. Nyapone kok klambiku. Enjoy klambiku iki terusane areng. Nanti dhek nyala. Iki malinge. Wes ngomongnya. Iya, klambiku. Wis barang sing jupuk. Boleh. Boleh. Jujur ya. Nek kene lho. Cep, cep. Apa itu tenan ora? Aku